Ketika leluhur mengingatkan orang Jawa tidak boleh meninggalkan Jawanya, tidak boleh melangkahi Jawanya. Sira nggawa rene kena ngopo ora sak padyogolane sisan-sisan. Jak-jakan ana kene. Nyuwun pangapunten, niki dadakan. Jeneng wong Jawa ki aja nganti ilang Jawane aja nglangkahi Jawa. Nggih, nyuwun pangapunten, Mbak, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nyuwun isi kemalane. Nggih. Izin nggih. Nggih. Iya ning aku njaluk jaluk. Nggih, napa masakan apa? Aku gelem bali. Aneng aku kudu kendhet janur kuning karo sekar jandang gula tekan rampung. Iya. Janur kuning ora seneng ngono dandang gula. Oh, tadi nganu janur kuning lho. Ya, Arab. Nggih, nggih, nggih. Silih rogot. Kebun kontaro. Ora model ngono kuwi. Aku ora model dikasari. Aku semandene ya apik-apik. Ya wis. Iya. Niki jenenge lek ganggu kandhane. Aku ora ndek niat ganggu. Yo kan dene kan. Ben supayane Jawa ki iso ngenggoni Jawane. Iki karepmu piye? Model ndekmu nanggapi kaya kene. Kowe kepengin jadalmu ngreboko apa ora? Iya. Nek aja ngene iki wis carane. Nggih. Akan dipendhetke kan. Iya ning aja. Model kasar aku iso sing kowe kasar. Iya. Kok jadilane engko bubar aku iso. Aku dialusi ya iso alus, dikasari ya iso kasar. Coba taringan tadi itu. Aku tekan kene ya mergo nderekke para padyagalaku. Iya. Iya, sabar. Ada dicipoke.